ngerti sinden kuwi reng nek gelem ngenger ngabdi ana kraton mesti kesawapan. Contone Suwargi ibuke Dek Tatin, Bu Sri Lungit kuwi abdi dalem. Oh iya. Terus meneh Mbak Nanda Sulastri kuwi abdi dalem. Sapa meneh? Bu Prenjak kuwi abdi dalem. Sapa meneh? Bu Patmi kuwi abdi dalem. Sapa meneh? Ibu Candralukita kuwi abdi dalem. Kuwi agak aku gelem ngenger dadi abdi dalem ning kraton. Mesti kesawapan ngerso dalem. Suarane kaya Mbak Ayu kanyes-kanyes. Ah iya. Nana liwat Siratal Mustaqim awas. Ya. Mawis kelimat gong sangang sasi 10 dino terus lahir guer. Selamat agama urung Sinu karta mre karta pangertine ngelmu cengkok ambar iki. Ambar aku sing gendari malah larase tak golek ora ketemu e. Kok tak gathok slendro karo pelok lho kok ora masuk. Ning ndi iki? Tekan gone orjine tak kon meneng kowe mesti meneng. Aja dicentengke man. Iki mau sing marai ambar kok ya. Ah ngandel ora. Iki sarjana seni kok gong wis sekolah ning Solo. Ya tak jajal nek campur sari. Yuk. Kang tumrap ning tanah Jawa agama gemeng haji Yagaku jan luar biasa dong. Luar biasa. Do trengginas kreatif langgame apa Mbak Ayu karo ngadeg ya karo ngadeg lamat kanton ya kena langgamke terus mengko didangdutke Jaipongalon. Oh iya pengendangi oron ngendangi Jaipongan ya oke ngendangi wayang golek siap pokoknya engko diselingi nganggo begelenan ya buka celok Mbak Ayu dados